Nggih. Ngaku sapa kowe? Ngaku sapa? Kowe takon marang aku. Patih Ludra Parimuka. Kowe sapa? Lek numuri patu gaten Gobong Menata Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Wasi Jaladara. Kowe wani trajang barisan para prajurit Mandura. Apa kira-kira kowe ngendelke nyawamu rengkep ngono apa piye? Siap nyawamu kowe. Wateking prajurit timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi patang. Piye? Piye? Lah wong kuwi. Timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang. Penyebelake kandhane Prabu Baladewa yakilane dadane Baladewa ora cukup mikir dublak tung kacang. Ya satele. Ayo Jalamrata Jalamrata. Kerubutan Prabu Baladewa. Ayo katokno budimu. Kurang bala nyurana, kurang gaman bedhatya, kurang sekti meguruwa. Ayo. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora arane Baladewa gigih kuku salombo. Sayuta mara saged timuri ganeng-ganengku. Prakakon mati dene. Lah sapa? Nek buta kaya diapurmu, mok sampe denane bajingan ya. Ayo. Mulai. Nggih Penemban. Kabare piye? Wah gayeng. Gayeng piye? Kabare peperangan. Lah nggih rame. Sing perang sapa? Niki wau kula. Kowe? Nggih. Mungsuhmu? Wah. Lah nggih niku entuk mungsuh mawon wis wong ora kena disemayani blas. Sapa kuwi? Wong kondang galak sak donya nggih niku. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Walah, pun mboten kena kinaya ngapa. Nuwun sewu. Tangane ngantem sikile ndupake lambene ngunek-unek kene maju bareng. Buta draponmu kowe aku wani karo Prabu Baladewa. Serep nyawamu kowe bangsa telek. Wanggep ngopo kowe? Buta diaponmu kowe barongan ngendel-ndelke bagus sing gleleng pacakmu kowe. Ora minggat dublak tungkak cangkemmu kowe. Muni kok ngono kuwi? Nggih. Lah kowe piye? Nggih meneng mawon. Wedi kok. Memper kowe ora. Wah, sumbare Prabu Baladewa niki wae. Aja meneh kowe buta kaya dapurmu kuwi. Ayo. Pendhitamu sing dapure kok dangkel kentungan kaya kon rene. Cangkemmu. Ngarani tak wiyah-wiyah. Meneng kok kalah kowe. Berkah pengestu panjenengan kula kawon. Oh. Dadi pengestu kuwi marahi kalah. Oh nyatane nggih kalah tenan kok. Lah tukku mari Jayaji Kawijaya iki nyandi parane. Jayaji Kawijaya guna kasanti kata sing balu mleting kulit nyandi parane. Lah ora mandi kok. Ora mandi kepiye? Ha diantemi ya nyatane nyonyor kabeh. Pun. Ajeng pripun? Semingkir. Semingkir. Halah. Ajeng. Ajeng napa? Tak
maju aku. Sampeyan kula elik nggih Mbah, sampeyan niku pun tuwa. Tuwa ra wonge. Sing dadi ra. Ha iya ta? Ha iya. Aja eling glaling. Oh, cerai apa-apa nih. Ha iya ta? Semikira. Pak Traja ini dongak-dongak aku. Pujinen. Oh nggih. Kula dongak-dongake Mbah. Muga-muga lepas soparane jembara kubure ditompo cangkem ora mungkin tak dugang kowe. Dapurmu elek ngono senengane. Suramrata, Jayamrata ayo. Ayo ana kridaku. Iki Begawan Jaya Berdondi. Tukang santet juru tenung. Endi jenenge Prabu Baladewa? Lek tanda tangan, tak tumpake ngepek-epek tak sebul apa mabul kowe. Lali juruse iki. Nggih ben kae piye ta ya? Ya. Hati-hati kowe. Hati-hati kowe, ajeng mriku kowe. Ora kena. Pripun? Ora kena. Ajeng pripun? Ayo bali, Non. Ayo bali. Oh nggih. Wong gerakan. Ya kok cenunukan hati-hati kowe. Kowe jane kok grumutan hati-hati kowe. Ajeng padot kletik-kletik. Dapurmu sapa jenengmu kowe? Jenengmu sapa kowe? Begawan Jaya Berdondi. Sapa? Jaya Berdondi. Kowe gaweamu ning negaramu kono apa? Juru tenung, juru santet. Ayo, tenungan Baladewa. Santetan Baladewa. Ora nggo piranti kok. Coba nggo piranti santet. Wah, bocah. kaya yasinipi Sojo kang mawi ngowi ngonetra kocak ngundarandir tanani rombranang pindha kembang ora wari bang kowe lah dalah
kriwikan dadi grojogan iki cetha yang dudu wong Mandaraka iki prajurit sambatan para prajurit mundur dhisik diaturake gudum ingkang sinuwun Iwan Raka Sripa Dewa Mewah Prabu Hari Murti kadang istri satunggal Bratasena Jerabang Kakang Wopo nadyan to prajurit Ngawangga ketoke kaya mundur ning aku percaya mundure prajurit Ngawangga iki mesti goleki limpene wong Mandaraka jalaran benggol wong Ngawangga urung ketok karepmu piye ngene Yayi dene iki semene sawetara disawang saka kaduan mengko glagate kepiye prajurit Ngawangga iki ya ayo tak dherekake carita kaya